Kanjeng. Yen kok saben-saben dinangkiling pendapi agung. Anjingipun dinangkil mboten jenjem satemah. Mboten rewes saben kula ngendika. Yen kok sampun sepuh. Kula aturi tumengok. Yen priksani obahing lambe kula. Nggih Kanjeng. Nakok kiwetek. Nyuwun pangapunten menawi wonten lepatipun kula Kanjeng. Kula mundur piksa. Sampun pinten dinten laminipun sore ngorono lan rangkut. Anjenipun nindakaken kewajiban. Menawi boten lepat petangan kula sampun wonten gangsal dinten kalenggahan menika Kanjeng. Manut petanganipun wong taun soreng kekalih pikantuk karya menapa mboten. Widalipun soreng sampun kula tata kanthi jlimet. Piyambakipun bidalipun ngangge dinten Jemuah Kliwon. Nggih. Piyambakipun kula kengken medal saking kidul mlebetipun. Ingkang atus-atus pangandhan. Ingkang sareh anggenipun ngendikan. Pangapunten Kanjeng. Nggih. Jemuah Kliwon menika dawahipun Jemuah 9 Kliwon 6 dadipun panggih gangsal 11. Dados kasil makinipun. Menawi manut petangan kula kasil Kanjeng. Matur nuwun. Nanging ki menapa damu sanget. Kirang dugara sing manah. Kula aturi sabar. Taksih kathah para soreng. Timur Kamas. yen nganti sadurunging pasukan bubar durung ana bali rono. Padha becik sowan Warana lan Narangkun. Pikantuk berkah saha pangestu panjenengan dalem Kanjeng Adipati, sowan kula mboten pinanggih alangan setunggal menapa, namung sembah bekti kula mugi konjuk. Semanten ugi kula Kanjeng. Tak tampa nggonmu padha ngaturke bekti, ora liwat bojo astutiku tampan ono. Sangat anggen kawula mundi nggih. Selak nyerang panggalih. Kepiye para madya wusanane nalika kowe ndak utus supaya menyang ing Pajang. Keparenga matur Kanjeng Adipati, menawi wonten atur kula ingkang sisip kula nyuwun guwing samudra pangasami. Sanadyan sagunung gedene luput ing kene aku tetawis pangapura marang kowe. Kelampan Kanjeng Adipati, kula tumuju wonten ing Kasultanan Pajang. Ngantos wonten sak ngajengipun gapura sinupe turang. Iya. Nanging anehipun. Aneh ya kene. Inggih. Tembe kemawon kula lumebet lan adi kula dumadakan menika ical sipatipun gapura. Ngertos-ngertos menika kula sampun wonten ing sak lebetipun guwa ingkang peteng gedhet lelimengan. Sabanjur Kula kewutahan nggih kabetanan Kyai Brongot Setan Kober. Guwa kala wau kula tamani Brongot Setan Kober. Des! Ical sipatipun guwa kan. Nggih, ngertos-ngertos kula wonten ing sak tengahing alas. Gong liwang-liwung kan. Jur, Inggih. Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober malih. pamane Brongot Setan Kober. Inggih. Des! Agus Ical dados udan ingkang deres sanget. ilang wujud Bledek sesambulan inggih. ono dan ladek senambulan. Menika leres. Sepisan malih kula tamani Kyai Brongot Setan Kober. Ical sipatipun udan kala wau kula sampun wangsul wonten ing sak ngajengipun gapura. Bali menyang gapura sinamit kurang ing Menika leres. Nanging kuwi temen. anehipun
Klambi kula menika mboten teles. Udan terus kala wau. Dan terus nanging sandhangamu ora teles. Inggih, mboten teles. Yo, mbok menawa saka pintere wong pajak. Sabanjure rono lan rangkut. Kula lan adik kula soreng rangkut damel cara Kanjeng. Andung gawe. Inggih, andung damel. Adik kula kan lumebet wonten ing tilam pagulinganipun Kanjeng Sultan. Kula ingkang damel lontran-lontran wonten ing sak jawining beteng. Apa pamrih kuwi? Kula prajurit Pajang kersane migatosaken dumateng kula, boten migatosaken adik kula. Dados gampil anggenipun mejahi Kanjeng Sultan, Pak. Kula soreng rono inggih. Ya ora? Inggih. Pinter kowe. Dadi sing mlebu adik Kula. rangkut. Inggih, Kanjeng. Sausing kelakon kowe andung gawe bisa lemebu ing daleman Pajang dur kepiye usanane? Nggih. Kelampan kula mlebet wonten tilam pagulinganipun Kanjeng Sultan Hadiwijaya. Kelakon kowe Inggih. bagus. Wonten papan mriku slambu kula bikak Kanjeng Sultan Hadiwijaya ketingal ngeglo Kanjeng. Anggoning sare ngepek nalika Boten sronta raos ing manah kula. Kula tamani Kyai Brahma Setan Kober kadadak wonten sardula ingkang ageng nyamber dumateng kula Kanjeng. Kelampan kula gelut kalian sardula kala wau. Kula tamani Kyai Brahma Setan Kober, Pak. Dus ical sipatipun sardula dados guling Kanjeng. aja-aja mung mergo kowe wedi. Mboten Kanjeng. Kowe tenan Inggih menika saestu. ilang wujude macan sing ana kulit. Inggih. Cep, sabanjure Kula ambali malih Kanjeng. Indoni Kula tamani Kyai Brongot Setan Kober. Ple